Tinggi itu ngono, apa grendo ya? Apa grendo? Kalau sing biasanya di Pak Silo kan lho. Ngendi? Mana ngono? Karya mandiri. Larang kok ngono iki. Jadi ora tau buka. Hah? Itu apa? Oh, jerone. Ditinggal duit barang ini piye, Dun? Apa? Ini duit tak tinggal duit ini piye? Saya bos suarane. Kuwi kunci kuwi digang nang ora kabeh, sampurno. Ya iki suarane